Lindur ingkang sowan wonten ing mendaping kasatriyan Koko Prabu Yai Arjuna. Nadyan dikaya ngopo iki wujuding nalindra mbok menawa ana wigati nggone ngabiyantara ngersani ing sadya ning pendhapa ing kasatriyan Maduka Rodimas mara diageti mbalana apa wigati ning nalindra iki mau. Kula dilenggah ing langkung prayogi Yai Arjuna ya kaya wis ora kok kepenak nggone pun kakang ngabiyantara Kisanak sampun kinten kula to mampu yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun teka rawuh wonten ing pendamping kasatyan Madukara Kisanak mugi kepareng ambah baruna dhateng ingkang abdipun Arjuna Kisanak nun amit pasang kaliman tabib tinebine ing ladeni dewawa ing tawang tuwang nuwun sewu Raden. Sadrengipun kula ngaturaken menapa wigatosipun saha kula ngaku sinten sejatosipun ingkang abdi menika kula wau. Kula badhe nyuwun mriksa menapa para saestu kula menika sowan wonten ing kasatyan Madukara. Mboten wonten kalih nggih mriki menika ing winastan kasatyan Madukara. Menawi mekaten paduka menika ingkang kekasih Raden Janaka. Dasar kasinggihan mekaten Kisanak ingkang katemben rawuh. Alah. Wah, praingaten boten sisip. Anggen kula kedarang-darang kekalangan upaya wonten pundi drengipun kasatyan Madukara. Dinten sakmangke sampun kelamban kula ngabiyantur mersanipun Raden Janaka. Waduh. Menawi ngaten cocok kalian ngumandang tuwin kondangipun Raden Janaka. Satrio bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Tur kondang bagusipun menika separuh jagat dipek Raden Janaka piyambak. Wonten ingkang separuh didompong sak donya. Kula komanan teng plekedot ngenten niki. Nggih. Nyatanipun menika sanes pikajengan kula. Iki mboten dados menapa. Dipun tepangaken. Kula menika wingking saking negari Panggulan Jagat. Wingking saking negari Panggulan Jagat. Nggih. Ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Jayalengkara. Lho nggih, kasinggihan mekaten Raden. Nuwun sewu Raden, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami Kisanak. Nggih. Wah, matur sembah. Lho iki menika sinten? Kula nuwun pangapunten. Wonten wanita sulistya ing warna lenggah jajar kelawan jengantika Raden. Dipun tepangaken menika tetimbangan kula. Tetimbangan tegesipun menika semah kula. Oh, garwa inggih kasinggihan mekaten. Garwa ingkang wewangi inggih menika putring Mandura. Dyahayu Wara Sembadra. Wara Sembadra menika inggih kasinggihan mekaten. Wah, adalah edan. Kula nembe pinten-pinten menika nyumurupi wonten ing layar-layar ageng. Wara Sembadra menika kacariyos rak menika ingkang nalika semanten dados menapa menika iklan sabun mandi. Sanes kisan. Oh, sanes. Wah, menika kula kinten menika ya ayune ora jamak-jamak. Ning nuwun sewu menawi dipun tandhingaken dening Wara Sembadra menika wah mboten sak pro sekawanipun. Nembe menika kula nyumurupi wanita ingkang ayunipun seprapat jagat dasare sing kakung kondang. Baguse separo jagat sing putri kondang ayune seprapat jagat. Nuwun sewu. Nadyan kula menika dereng nate nyumurupi widodari ning kula kinten widodari menika kemawon kawon kalian Wara Sembadra. Nuwun sewu menika nedeng gerbini lho. Inggih. Nembe kemawon gerbini. Wo, sampun pinten wulan? Sabto Candra, Sabto Pitu Candra, pitung sasi kasinggihan mekaten. Wah, edian. Wah, wong ayu iki arepa meteng pitung sasi kok ya tetep ayu. Wong iki nek disawang saka ngendi-endi katon ayu arepa meteng pitung sasi ya tetep ayu. Wah, beda karo bojoku kae. Entuk rong sasi meteng lho lemune ora jamak-jamak nglomprok. Monggo nek turu mlumah iso ndeledek tekan dindi. Inggih. Wah, ya panjen wae ning ya kabeh iki wis ketimbangan, wis dadi pesine kasinggihan mekaten Kisanak.
Nuwun sewu ingkang wonten wingking panjenengan menika. Kadang kula nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten. Ola dalah. Tambayuning Pandhawa kasinggihan mekaten. Ah, sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Inggih kisanak. Dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Nggih, matur nuwun. Matur sembah sipun ingkang tanpa pepindhan. Prabu Jayalengkara wonten dawuh. Wigatosipun menapa dene jengandika rawuh wonten ing kasatyan Madukara. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sampun kula tampi. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih estunipun kula menika wale-wale menapa? Mboten saking pikajengan pribadi kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening sesembahan kula nalindring Plangka Wati Prabu Jayamurcita. Kula nuwun pangapunten. Ngendikanipun panjenengan menika nalindra. Inggih. Negari kula panggulan jagat Prabu Jayalengkara. Teka nalindra kok nggadahi sesembahan. Mesthinipun nalindra menika mboten saged nggadahi sesembahan. Sakninggilipun Alindra menika namung panguwasaning Gusti menawi jengandika nyembah tuwin gadhahi sembahan menika inggih Gusti ing karya jagat. Nanging sabab menapa paduka dipun utus dening sesembahan? Mergi kula menika tasih kebawah keperintah negari ing Plangka Wati. Kula menika tasih dados reh-reanipun Prabu Jayamurcita. Menawi mekaten negari panjenengan menika dipun jajah negari ing Plangka Wati. Mboten dipun jajah. Nanging sabab menapa jengandika purun dipun utus nalindring Plangka Wati? Amargi Ratu Plangka Wati menika sembahan kula. Teges panjenengan menika nalindring ingkang dipun jajah negari Plangka Wati. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Nanging pendak sasi sepisan kula menika asok bulu bekti glondong pengareng-areng. Peni-peni raja, peni guru bakal, guru dadi. Kula kunjukaken Prabu Jayamurcita. Menika tegesipun negari ingkang dipun jajah. Menapa nggih? Inggih mekaten nggih sanak. Pola kula malah mboten mangertos. Mboten menapa-menapa. Kula menika dados nalika dijajah ya seneng, ora dijajah kula menika ya seneng. Sing wigati kula menika tetep dadi nalindra wonten negaring panggulan jagat. Menawi ngaten menika kawula panjenengan ingkang rekaos. Kawula ingkang dipun suwuni pajek tumraping negari, pajek menika mboten kagem panjenengan. Nanging panjenengan aturaken dhateng nalindra sanes inggih menika Prabu Jayamurcita. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Caranipun nginggahaken pajek. Mekaten nggih. Caranipun nginggahaken pajek menawi pajek ingkang kedadipun bayar menika 10 real, menika kula damel selangkung. Ingkang sedaya sedasa kula aturaken Prabu Jayamurcita ingkang gangsal welas kagem kula. Menika tujuipun kula mboten ajeng mlarat. Menawi mekaten panjenengan menika mangke mboten dipun remeni dening kawulanipun. Mboten menapa-menapa. Ratu ora disenengi kawulane kok mboten menapa-menapa. Punta. Sapa to sing arwani karo ratu? Kula menika kondang Ratu Agung sejagat. Dina sinten ingkang badhe wantun kaliyan kula? Ngaten nggih sanak. Inggih. Kula menika kondang Ratu Agung sejagat. Nanging sabab menapa Ratu Agung sejagat kok dipun jajah dening Nalindra Plangka Wati? Mboten menapa-menapa. Sing wigati kula menika diakoni Ratu Agung sejagat. Kula menika Ratu Agung sejagat Prabu Totok Cakraningrat. Koko Prabu, nggih. Menapa menika ingkang wonten koran-koran wis sajae ya. Ora dosa wak ngono kok. Moro daya. Aku niku Ratu Agung sejagat gundule atos suwe. Iki kok Prabu dipun sarehaken. Menika rembakipun kaliyan pun Arjuna ya, kaya ngapa tak rungokke. Yen pancen iki mengko becik-becik sediane Prabu Jayalengkara. Mesthine wae Janaka kudu ngluwi Bawalaksana. Yen bakal bebudhek banyu bening kanan kasatyan Madukara. Iki ana lakon Ratu Mandura ngajar Ratu Agung sejagat. Ih Koko Prabu sabar, sabar. Yo, tak sabar-sabar iki. Lajeng kersanipun menapa Prabu Jayalengkara? Nggih, sakawit kula matur dipun utus sembahan kula Prabu Jayamurcita ngaturaken nawala. Nawala, nggih, kasinggihan mekaten.
Nawala saking Prabu Jayamurcita kunjuk kersa paduka Raden Janaka. Nawala menika mboten badhe kula bikak mergi kula mboten badhe wantun kaliyan purbawasanipun Prabu Jayamurcita. Tasih wetah. Monggo. Raden, kula aturi nampi Nawala menika kula wau. Mugi kunjuk kersa paduka Raden. Inggih, mangke yen Raden, sanes butut padosiran kula piye. Inggih. Bola-bali omong Nawala kok malah nyenguk meneng wae. Kulaturi sabar. Ngladeni Ratu Agung Sejagat kok sampeyan tugel kulone. Inggih. Ngatosan. Monggo, kulaturi nampi Raden. Gagah trisang kapirang. Rinanggul kinembet kembet. Dosanget naning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ana sing tias ya si tukang kutu kering ya si tukang kutu kering ing hong hong Arjuna wonten maring adaw bareng sadinya rasa layang ya kok tok remet kaya wong nawong duka ana apa yayi Janaka ning apa bareng wis maca layang diaturake karo Jelengkara marang sira yayi Arjuna lha kok dadi tok remet layange ning apa Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur sarta mboten saged paring wangsulan kalian Prabu Jayalengkara lho sebabe surasaning Nawala saking Prabu Jayamurcita dilebi ambahipun badhe nglamar dhateng rayi paduka pun Wara Sembadra badhe winengku garwa wonten negari ing Plangkawati. Lho, nglamar Wara Sembadra? Kasinggihan mekaten iblis lanet karepe dhewe. Maning jajalanat sukertaning bawana iblis lalate Jayalengkara Jayalengkara wonten dawuh menika sinten kowe durung tepo karo aku iya dereng lekno mripatmu gatene gombo iki tata mandura Prabu Baladewa aku kadange tuwa Wara Sembadra kowe ngerti ora isine layang mau apa iya kula mboten mangertos amargi kula mboten wantun nyurasa tulising tulis jroning Nawala menika kalau lekno mripatmu gatene gombomu Prabu Jayamurcita Ratu Gusti mesti utusan karo kowe ngaturake Nawala iki mau isine Nawala jebul. Jayamurcita nglamar karo adiku Wara Sembadra. Lho. Sinom Prabu Jayamurcita nglamar kan Wara Sembadra. Yo, pancen kaya mengkono. Nanging kenging menapa paduka ingkang duka? Lho. Kowe ngerti ora kowe? Iki dulure tuwa Wara Sembadra. Monggo yen melek mripatmu, Wara Sembadra kuwi ora legan meneh. Wis winengku garwa dening adiku Janaka. Tur kowe weruh lagi wae nyebut Wara Sembadra iki meteng pitung sasi. Kok arep dialap Ratu Gusti Mugi, Ratu Gusti Mugi picek mripate apa piye? Apa Ratu Gusti Mugi ora weruh? Yen Wara Sembadra iki wis nengku garwa dening Janaka. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Jagat iki jembar. Gusti nitahake wong wadon kuwi pirang-pirang ora mung Wara Sembadra tok. Yen Ratu Gusti Mugi Jayamurcita kuwi durung kagungan garwa, mesine iso milih wong wadon sing legan. Ana ratu pengen ngrabi karo wong wedok. Kok ngerusak pagrayu bubah bebrayane adikku lho Janaka karo Wara Sembadra lho nah ingatan cetha sangat merayu Prabu Jayamurcita menika mbedhaken Wara Sembadra yo pancen kaya mengkono ha menika ngaten kemawon sinuwun piye wangsul kula wonten negari ing Plangkawati menika mangke menawi mboten mboyong Wara Sembadra tartentu kula dipun pidana pejah dening ratu Gusti kula Prabu Jayamurcita kula ingkang saking menika seru sangat panjuwun kula mboten etang-etang menapa Wara Sembadra menika sampun pinengku garwa menapa dereng menapa Wara Sembadra menika sampun ngerbini menapa dereng nadyan tetep ngerbini Sabta Candra badhe kula boyong wonten garing Plangkawati piye muni piye kowe mau muni piye kowe padha badhe kula boyong wonten garing Plangkawati tetep arta boyong ning Plangkawati kasinggan mekaten yen ngono kowe pasrah kanan iki marang Baladewa tegesipun pasrah kawontenan iku menawa Raden Prabu Baladewa tegesipun Janaka ora iso meneh wangsulan mulaku sing meneh wangsulan karo kowe
tak gawe saya boro perang sopo sing cilik gede sing luka diteneng Baladewa boyongan boro sebodro lho tegesipun panjenengan ngawontenaken saya boro perang sinten ingkang saged ngulika diteneng Prabu Baladewa menang boyong kula sebodro nek pancen kowe kuat nglangkai batange Baladewa boyongan ati wadon wadal karepe perkara iki gandeng wis cetha wong-wong Madukara ngukui Alan Wara Sembadra dina iki tak gawe ribut negasatyan Madukara tak gawe geger kasatyan Madukara tinimbangane aku bali mati di Patine Ratu Gustiku luwung mati ning kasatyan Madukara kelakon penjangkaku yen bisa mboyong Wara Sembadra ora kelakon ya tetep bakal tekaning pati ning kasatyan Madukara cangkeme tukatan kula dewa bakal ayo Kita kau mandura Prabu Baladewa, orang lawan mati jadi aku biasa ngomong. Koko Rabu, Koko Rabu mandura kados mekaten. Kira orang paling ngeruwat tak wantuning kadang wing mandura tu yai, besurausan dadak bingung. Jomong perkara iki mau. Dadak mbok aturake marang Koko Prabu Mandura, mesine Arjuna ora usah dadak ngaturake isine ning Nawala marang Koko Prabu Mandura. Nanging gandeng wis kebacut, mula ya wis iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Setyaki. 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 Gumun lah Dimas waktu tahu orang tanya orang wis bar semaur kok isi ngono lho mereka mangki pun ten pros kawanan belok kiri belok kiri ngopo kalau sampun apal Pak Fani pun sampun ke atas mangki bis mboten saged tumuju lokasi kok kaya parjo kowe iki gede inggon wong ora donge kok gede inggon sana sih ngeriin toh tutu oh lo kita nih ngeriin setiap iu bonton timbalan metuan jopo kok kau rabu kaya peringgak no si adi ngundurake Jaya Lengkara mengkoyen Jaya Lengkara ingin bubudek kawan tenan kasatian madu koro nanging pangeraus kulo tetep angin kulang rantu dateng rawi pun kakang Mas Jodi Pati Arjuna kulo nemparing adawu siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuya nang panguwasaning dat kang murweng dat wis to mbok menawa pancen iki pinesti kudu mengono lakon ning si Sembadra sarta panjaluke Sembadra mau mergo metu saka pamotaing si jabang bayi ateges sambunging jejabang kang mapan ana ing guwa garba mau mung siji ya kuwi kawan sing ngakarya jagat lan ibune ing ngandhut jabang bayi muga-muga keparengin jabang bayi mau sarto kekarpaning si jabang ingin nandut dini Wara Sembadra kuih kabeh dadi keparengin ke moho suci teges pinesti bakal tetep kasembadan kulo namung badi angimu timu dateng pangandika Madukara Kanjeng Koko Prabu yayi disronto samtoro sinambi nyingkirake Prabu Jaya Lengkara mbok menungku sakwise kasatian Madukara katon padang sarto tentrem werkudara tu muli bali marang negara ing ngamarta ya ing kasatyan Jodipati tetepi karan kewajibane kasinggihan mekaten malah langkung mrayogi monggo kula kanthi manjing salebeting kasatriyan mugi paduka pareng merenahaken dhateng raosipun Wara Sembadra Dimas Arjuna ya Koko Prabu ngamarta Yayi Arjuna kepiye monggo kula kanthi manjing salebeting kasatriyan kula atur ing lipur dhateng manahipun inggih menika ingkang rayipun Wara Sembadra. Yayi kadhangipun kadhang pun kadhang mung tansah mituhu kelawan apa kang dadi aturing siadi. Monggo Koko Prabu, dinten sak mangke kula aturi sarengan kelawan ingkang rayi manjing telenging kasatriyan. Sampun boten wonten
atur ing badhika lujuaken nesa paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Purna gatining panangkilan madyaning pendhapi kasatyan Madukara. Nalika semanten jluk saking dampar. Dampar kasatyan Madukara Sang Arjuna sarimbit Yayah diwaning asmara ing nedheng Hunyang Madyapada. Kadiraken tindaing nata ing amarta Prabu Puntadewa mbah nata ing Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kaya tindaing Sang Hyang Bathara Darma sesarengan Sang Hyang Bathara Wisnu katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane ing Raden Janaka ana ing pendhapa ing Madukara. Iki mau jebul dadi bibiting pasulayan. Lho, mangkene miyih. Kok dados bibiting pasulayan merganipun menapa jalaranipun menapa kok? Budhaku saka negaring Plongowati iki nantenan Nawala. Wong dene Nawala iki mau kinen ngaturake marang Raden Janaka. Nawala wis dak aturake. Jebul tanpa kanyono-nyono isining Nawala mau penglamar saka Sinuhun Prabu Jayamurcita. Wong dene sing dilamar ya kuwi garwa Madukara Dewi Wara Sembadra. Nalika semana Raden Janaka sajake duka. Maca Nawala ingkang dak aturake. Tumuli wadul karo dulure tuwa ya kuwi Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Nganti dadi geger ning madyaning pendhapa ing kasatyan Madukara. Akeh-akeh nggonku matur marang kersaning Raden Janaka ya Prabu Baladewa. Ning ora dadi penggalihe, tumuli aku dipiloro, aku didupak saka pendhapa ing Madukara. Kok wonten dawuh. Tinimbangane aku bali iki mengko aku ditukani dening Sinuhun Prabu Jayamurcita. Wong tak ikhlasake nyawa aku tekaning pati ana ing kasatriyan Madukara. Lire sampean paring dawuh mekaten dasaripun bakal tak rebut sarana peperangan para Sembadra. Nek ora diwenehake Madukara tak gawe sungsang bawana bali. Piye, Lung? Awas to omongi wae. Aja nganti kowe ora ngomongi wong kowe iki batur pangembating catur. Kowe iki pono iki cetha kawan iki wis ngarani. Hoho. Nek ana ratune tumindak sing ora prayoga kowe karo aku wajib ngemutake wadene dielingake ora gugu ya wis mangsa boronga. Nuwun sewu sing miloro sampeyan wau sinten? Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ngendikaning Prabu Baladewa dheweke pasang giri Patembaya. Patembayane. Sapa sing cilik gedene sing unggul kadidane Baladewa. Wenang Mbayong Wara Sembadra. Terus arep tak lakoni kok. Nuwun sewu. Sampeyan nampa penantange Prabu Baladewa niku nuwun sewu. Napa nyawa sampeyan pun rangkep itu? Lho, rangkep itu piye? Dheweke menungso, aku ya menungso. Dheweke nganake sayembara, aku ratu nek nganti aku ora iso nampa sayembarane Prabu Baladewa. Aku isin kok. Nuwun sewu. Sampeyan pun tau tepung Baladewa napa dereng? Lagi iki aku tepung. Lah, urung tepung durung ngerti jaba jerone kok wani nampa penangan penantange Prabu Baladewa. Niki sampeyan malah ngrekoso uripe. Lho, kok ngrekoso sebabe? Sebabe sampeyan wantun nantang karo Prabu Baladewa. Sebab kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan iku cacahe 1944. Niku kabeh mati kabeh. Mungsuh Prabu Baladewa. Nek sampeyan mati niku dadi 1945. Nalindra sing kula tutke mati dening Prabu Baladewa. Ning aku aja tok padake ratu-ratu sing tok dereke biyen. Nuwun sewu. Nalindra sing kula tutke jaman semanten nggih, nuwun sewu, wewatakane kaya sampeyan iku persis. Ora nganggo petung watu nampa penantange Prabu Baladewa. Ora nganti telung kedheping netra mati. Almarhum. Lho, mboten guyon. Mergo kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat, wis wareg mangan legi asining kahanan. Arep kula niku mapan teng tanah Sabrang, kula kalih kula niku wis padha ngerti kasektene wong tanah Jawa, luwe-luwe Prabu Baladewa niku ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding bobotin yudha duwe pusaka loro kudrat karo iradat sing kudrat jenenge Kiai Nenggala sing wiradat jenenge Kiai Alugoro niku tamake Gunung Cugruk segoro asat nek ming sampeyan ke Taman Alugoro tek nggon sirah mlethek sirahe
kurang-kurang bejade cepling matane. Matane sapa? Matamu kuwi. Gurung karo juragan kok ngeyel e kandhan-kandhanane. Niku kula wis bola-bali tur nuwun sewu biasane. Biasane nek sampeyan mengsah Prabu Baladewa, Prabu Baladewa sing pasang kiri sayembara niku sing maju ora kok Prabu Baladewa. Ning sak ngisore Prabu Baladewa kaya ta Raden Setyaki, kaya ta Patih Surata. Patih Surata iki apa? Patih Surata niku Patih Raden Janaka. Niku arepa ra tau metu ning ya kondang ya digdaya. Sampeyan mungsuh Patih Surata iso menang sing metuke Setyaki. Setyaki sapa? Niku adine Baladewa Senopati Ndarawati satriya ing garba ruci kekasih Raden Setyaki. Yo Singa Mulang Jaya. Yo Wresne Wira. Yo Tambak Udang, Tambak Yudha, Tambak Yudha. Ngawur. Yo Bima Kuntring. Niku arepa ketoke bocahe cilik. Ning ambuhe kegila-gila Setyaki niku nek sedina ora njotosi wong sirahe mumet. Mula sampeyan mang nyedhak rika nggo tamba mumet. Setyaki, Setyaki. Kok nun. Aku duwe pusaka sing iso tak ndelke. Napa? Iki jenenge Siung Pengapit. Iki Siung Pengapit. Iki nek tak watek nggo nyokot wong iso tekaning pati. Lah nek teng negara sampeyan iku pancen yo mandi, nek teng mriki ora ana apa-apane, Om. Niku mboten wonten napa-napane. Nek mboten percaya mang jajal. Setyaki maju tak cokot mati. Lah wong sampeyan le nyokot wis salah kok. Lho kok salah piye? Nek teng tanah Jawa niku nek ajeng nyokot damonise. Mungkin ndak melonyo candak damoni cokot terus dilalai lombok kaya apa wong lho ngonten niku lho mula sampeyan kudu ngati-ati nek sampeyan iso ngalahke Setyaki kakangne. Setyaki ora trimo ya kuwi Prabu Kresna. Prabu Kresna iki sapa? Niku adine Baladewa. Ratune ra tau gelem gelut, nek wis nesu ngilani. Duwe pusaka pamunaing satru sekti jenenge Senjata Cakra. Niku wujude kaya gir ning landhep mubeng. Monggo niku sarana cipta, orang dadak nganggo dilepaske nganggo gendewa Prabu Kresna ming batin. Cakra kaya ana ratu kok nglelengi rajamak tugelen gulune. Cakra metu saka kancing gelung nyuwara wuk-wuk. Sampeyan diwuk-wuk tugel guru sampeyan. Senjata Cakra, Senjata Cakra niku, Senjata Cakra niku. Mula ampun sembrana. Nek ajeng pun boyong ora Sembadra nuwun sewu tur kula petung-petung Prabu Jayamurcita niku wong kurang gawean. Jagat niku digelar ora mung sak godhong kelor. Gusti niku nyipta menungsa lanang wedok wis dijodhok-jodhokke. Wong wadon teng donya niki ya akeh banget mengkari milih. Nek pancen Prabu Jayamurcita niku wong sing isih legan golek ya sing isih legan ora kok ganggu karo bojone wong. Niku jenenge angrong prasanaan. Niku jenengane ganggu karo bojone Raden Janaka. Lah niku mengke nek Raden Janaka nesu tenan, wah saya ngedapi-dapi, saya medeni. Raden Janaka niku lelaning jagat lancuring bawana. Kabeh dewa dadi mara tuane. Anake tautate dipek Janaka. Dewa kayangan iki anake dipek Janaka kabeh. Nggih. Nggih. Ora kaya sampeyan, kaya bakul mie ayam ora kecekel-cekel. Janaka niku ora gleleng nek Janaka niku kabeh widodari tautate dadi bojone Janaka nalika Janaka dadi ratu teng kayangan Jeruk Prabu Ki Kalidi. Niku dadi ratu teng Sela Kandawaru Binangun
menang garwa widodari seketi kurang sawiji. Mula widodari janjane kabeh nika tilase Janaka kabeh. Monggo. Ya anak-anak kabeh. Wah, edian. Wah, menungso bagus e iso ngukuh widodari. Lho niku Janaka. Tur dasari tadi langing jagat lancuring bawana. Kraman kayangan niku pinten-pinten kraman sing ajeng jungkeng kawibane Wang Pikulun. Bathara Guru jagone Janaka mesti mati kabeh. Ngopo mboten ampuh. Duwe pusaka sing bedore kaya bucuking manuk Kyai Arda Dedali. Duwe jemparing sing murup kaya geni Kyai Brahma Warastra. Duwe keris sing ampuhe kegilo-gilo Kyai Pulang Geni. Lho, duwe pusaka sing diuncalke mumbul tibane kaya udan jemparing laring menyura. Lho, modar ora sampeyan duwe tumbak siji wae niyang dirongsokke wae ora payu glelenge ora jamak niku pun sampeyan malah ciloko kok nun buku omonganmu ora bakal rampung perkara ini kebarengipun krit lampit wadyabala sing tak gawa kabeh kudu nyekel gegaman Madukara Bryoyi Bathang Sayuta sapa sing kepalangi rawi-rawi rantas malah-malah bakal tak putung nadyan Raden Janaka ora ngaparengake para sembut tak boyong marang negoring Plongkowati sepiro bangane Raden Janaka wah nggih pun nek nekat kaya ngoten ya wis long ayo kandhani ya wis ora nggugu ya wis wis telpono telepon sapa telepono rumah sakit kok ngopo pesen ambulan sisan lho nggo ngopo nggo ngusung kowe kuwi kok nggo ngopo ora ya aja ora tumenggung wonten timbalan ketapne para wadyabala yen pancen bondo kalani kekuatane wong Madura Madura ora kok trajange dhewe nistaken dawuh sira